Nah, suaranya udah lagi kena tentang kuping gula. Nah, sehingga dengan sistem pendidikan kayak begini, mungkin menghasilkan peradaban besar di Indonesia. Para resi, para begawan, tumbuh subur jamur itu, sehingga terus hasil kekuasaan nggak ada, pengetahuan nggak ada, minggu ada negara, ini kita sih nurut sama dengar dulu, kita nurut gimana dulu, bisa ini. Benar tidak? Ya, ya. Sehingga ada negara sampai tiang-tiang sing teng Jawi niku gumun. Kok iso peradaban sing asale king India tok mriki bangun bangsa, bangun negara. Kantos tiang Thailand belajar mriki, tiang Sri Lanka belajar mriki. Jadi saudara Hindu pun belajar tentang Indonesia. Zaman semangat India itu belajar tentang Indonesia, belajar agama Hindu itu malah tentang Indonesia zaman semangat. Bukan sesuatu yang bisa dianggap sederhana. Nah, Islam ini terus dugi ini bareng karo ngepasi puncak-puncak kejayaan Hindu ke Indonesia. Puncak-puncaknya Hayam Wuruk menguasai 2/3 dunia. Puncak-puncaknya. Terus Islam ini dugi. Kira-kira panjenengan iso mbayangno betapa susahnya zaman semanten mindah agama sing wis berakar kuat, wis duwe negara, duwe bondo, kuasa, pun tidak ada celah. Nah, Islam itu dugi. Islam dugi. Dan Islam tadi bal-balan zaman dia. Waktu dugi itu menjadi bulan-bulanan ini yang Hindu. Ojo sampean bayangno. Makanya Islam itu wekdal mlebet teng bumi ini dimiliki. Termasuk yang paling lambat. Dugi tahun 1300 dari saged nembus terutama tanah Jawa. Mboten saged ditembus. Tahun 1200 niku pun saged dugi ujung Aceh mriko. Damel keraton namine Pasai, Samudra Pasai. Tapi nembus mriki mboten saged.
saking kuatnya, saking kerasnya. Teng pesisir-pesisir ngoten niku tok mawon. Napa malih wekdal Islam disebarke kalih para saudagar. Tiyang Hindu boten purun. Islam kok disebarke para saudagar niku boten purun. Sebab napa? Teng agami Hindu saudagar niku kastane sudra. Sudra niku boten oleh ngomong agama, niku kasta pedagang. Sing oleh ngomong agama niku kasta brahmana. Brahmana oleh ngomong. Kesatria boten oleh ngomong. Waisya boten oleh ngomong. Tapi sudra sing oleh sudra apa meneh kok ngomong ora oleh maca kitab mawon. Diculuk ngoten niku. Nah, mila Islam niku boten disebarke saudagar. Dalam kondisi kaya ngoten niku, teng Jawa terjadi peralihan pengikut Hindu Brahma teng Hindu Shiva. Hindu Brahma niku gampang dilakoni ajarane nggih. Cuman zaman semonten niku kathah sing bermasalah ora iso mati. Tiang Brahma niku nek mati niku sing paling sempurna niku namine moksa utawa murca. Tapi sakderenge moksa utawa murca, tiang Brahma niku diajari nglakoni upawasa. Upawasa niku mboten mangan, mboten ngombe, mboten temuk bojo. Mandeg teng setunggaling panggenan. Wong mriki ngarani tapa. Mboten mangan, mboten ngombe, mboten temuk bojo. Mangke awake niku mumpes cilik-cilik lap murca utawa moksa. Lah ngoten niku kathah tiyang mriki gagal. Mumpes cilik-cilik ngoten niku eling bojone. Utawa eling wedhus ajeng ilang mboten saged, ajeng balik gedhe mboten saged. Dadi jenglot utawa Bathara Karang. Mula sampeyan nek petuk jenglot aja dilarang. Niku produk gagal moksa. Nggih. Terjadi peralihan. Sing mawune dari Hindu Brahma beralih teng Hindu Shiva. Sebab Hindu Shiva niku mengajarkan boten moksa ning ngajarke ngraga sukma. Nah, supaya iso ngraga sukma niku tiyang Shiva, Hindu Shiva niki duwe aliran namine Durga. Durga gak ada aliran namine Kali. Kali ini duwe ajaran Bhairawa. Ngulangi ngraga sukma. Supaya iso ngraga sukma, lanang wedok niku muter udo kabeh. Ngedep arak, ngedep tumpeng, ngadep ingkung menungso. Supaya sukmane niki anteng, muter lanang wedok niku syahwat ngisore udel diwareki dengan hubungan seks bebas sak geleme. Sisane sakniki tesih enten teng Gunung Kemukus Boyolali. Supaya wetenge niku mboten keracak krucuk dipakani tumpeng kula tengah-tengah niku. Supaya mangke pikirane niku mboten ngalor ngidul diombeni arak. Nah, supaya mangke niku nek sukmane lunga awake niku mboten obah. Pathoki ngangge mangan daging menungso. Mula Tukul Sumanto. Mangke terus tiyang mriki saged ngraga sukma.